Selamat datang teman-teman di Sesumbar Seneng Susah Main Bareng. Bareng Cika Gopal di sini. Bersama Mas Come Up in the Sky di sini. Yo yo. Yoi. Ngene cah iki mau gak semayanan ki? Dhewe Rene jam piro mau ya? Bar terawih. Wong mudun tadarus sih mau. Selekas Selekas OTW tadarus, jadinya ada OTW ini. Kali ini kita ada di tempat Kafe yang Kafe Balaria. Balaria. Yang bertempat di teman. Bang Sri. ya, iki nggih bahasa Indonesia nggih bahasa Jawa. Sak kenone, sak nyamane ya. Ya, sak nyamane wis. Kok editingnya ben bekerja? Dikasih. Aku cok sing edit anjing. Jadi Lah kowe gawe konten sak ngedit sisan. ayo. Aku iki Oh. konten sak Oh. edite. Pijet plus. Poh, kabeh mau ayai Mas yo. Tap leposan pijet plus kene. Kabeh diayai iki, peh berat. Mbok yo aja kaya ngono Mas penggayane didum-dum karo Oh. kancane ngene iki. Ngerti Ojo yo. tamak. Ngerti to kancamu ngene iki pengangguran Ayo. sukses. Mulai anjing. Tamak. Wong kok tamak yo guys yo. Ojo tamak-tamak, Po. Tamak eram lho. Tamak Anu, eram. kahanan. Kufur nikmat model iki. Kahanan. Kufur nikmat kabeh diayai. We pesen es adem-adem. Oh. Ngerokok. Apa gak aneh, Cuk? Iki kopi ini lho. Iki justru ngetaran lek awake dhewe Aduh, iki poso poso. yo ngene iki. Terus aku ora poso. ini. Pesene es, lho poso tenanan iki Poso pesene tenanan es lho. yo. Kayak tisu ngosrong pesene es. Kowe iki malah sing ra tenanan Kan- lekmu poso. Esensi poso kan kehilangan mineral ning tubuh to. Heeh. Oh iya, ding. Kowe ketarane iki mau yo mari sahur, tes. Oh, tes. Gang dulu tangi nganti jam 6, turu tangi-tangi we mesti jam 3 sore. Kowe malah ngrang-ngrang ngasakne. Oh. Dehidrasi yo kowe rasane ra rasane. Aku mau ngabuburit, Cuk. Lah yo mari Lah, tangi iya turu. bener, tangi turu to ngabuburitmu. Poso pertama ngabuburit Lah yo bener. karo ngabuburit tak imbangi ngopi sore. Lah ngono lek Ngono muni jare, poso. Kehilangan dehidrasi. Poso pertama iki. Wah, sih arek yang liwat. Ora yo gini guys, ini iki jenenge podcast dadaan ya to. Podcast dadaan dhewe ning Kita pinggir ngobrolnya dalan. dadaan pinggir dalan ya Kalian apapun. pasti enggak dengerin RE yang liwat mah toh? Ngrungokne pok pisu. Teng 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 teng. Astagfirullah. Ya opo to kae? Sing ngrungokne penak-penak enek ranking liwat iki bajingan. Nah, pengalaman poso ki, poso pertama. Enak enggak sing Aduh tahu sih, aduh tahu ora poso mokel bersamanya. Pengalaman poso pertama ki. Anjing sik jenengmu sapa sih? Panggil aku Farel. Kalau Farel dok mugam ya kuwi. So Farel lho. kalau sulit manggil Gopal panggil aja Farel. Gopal Oh, ya, Gopal. Farel. Gopal. Ya, dhewe kenal teko nganu yo sing aku mbiyen ngonten YouTube pertama lek awakmu engko tak tampilin ngono tak edit ya. Kene ya tapi yo. Kok emek aku tok deh, aku Om ambek Coy dan teman-teman yang lain. Iki mosok rame lu. Ambek Ora Bambang. melu aku. Ambek Aku ora Bambang melu biyen. konten Kan pertama karo Sablon kowe. cukil yo. Iya, sablon. Iya. Sablon cukil. Wah, iku viewer lumayan iku. Pas iku. Karena sing lumayan malah sing anu, praktekke nyukil sing aku moro ning omahe sapa? Mas Abime. Mas Abi. Heeh. Oh. Jadi ning Blitar iku cah enek sing jenenge pas iku apa? Anu, gubuk kedawung. Gubuk kedawung. Lan ngono Nah. arek-arek produktif. Anjing enek karnaval anjing. Sek ke distrik. Iki Ya. mosok enek son-sonan iki Son-son. poso Sebelum Sonan pertama. poso liwat pertama. iya, poso pertama ini mesti diarepe sahur iki. Oh. Buat kalian yang sahurnya rondonya pakai sound berisik. Tak takoni sing omahmu enek son-sonane ya. Oh, iya. Apa kuwi jenenge sahur sahur pas posoan enek son-sonane. Budrek Iki lah. dicepaki dancer apa ora? Lah. Lho we. Aku Ngomong lek enek ngomong raja ning sawer. dicepaki dancer, wis tak cepaki duit 2.000-an iki. Lah. Tak nyawer iki. Nyawa 2000 ngepasine ning susu. Sing penting nyawer, Bos. Cok. Kene kok. Lek we urung tahu to posoan pas sahur ning Lodoyo. Wah, nyapa wi? Wah, sumpah ning Lodoyo ki son-sonan, Cuk. Ning tengah perapatan kayak mesti. Ora, mlebu gang cilik. Wah. Iku keter kabeh sing sahur. Buat teman-teman Ludoyo yo, dirungokne keluh kesah Mas Arnet. Ora Oh. kalau kesah Ora ternyata kesah, ning Bro. kono wong-wonge demen anjing. Demen nih. Demen. Wah, Ludoyo son Ning kono adrenalin. sahur iki. sampai jam 7. Oh. Isu.
Wis Karo sahur, sarapan. lah, Jam mau bisa sih ada sih gini. Wi rasane karo sarapan ya to. Wi Iya. karo budal sarapan. Kuwi dancernya sapa? Icacelo apa, Du? Ojo. Icacelo. Icacelo selalu semangat anjing. Icacelo semangatku selalu. Aduh, Dek, ya ta. Aku tahu soalnya sahur ning lo doyo wah anjir le joget karo ngene tak pernah gak. Iya. Wah iki wi enek gerakan sesuatu ya Mom yo. Oh, oh. Wi lek di Aku ning kene Ikut arep tutup nyebut. floweran, tutup floweran iki, Cuk. Tidak ada. ada. Aku ning kene Tidak arep ada. nyebut oknum iki kok. Oh, aku yo gak penak yo to. Nah, iku liane ya, liane. Timbangane Sherlock ngopi lho, aduh. Aco podcast Malah pertama berat nih. iki. Ya, Sherlock ngopi malah berat engko adewe. Podcast Ya, pertama aja terlalu vulgar lah. cuma lek ning ning omahmu ndi sih? Omahmu ndi, Aku kan Pak? Goro. Kanigoro. Kanigoro. Weh ndi, Mop? Garum. Nganu, sahur di daerahmu enek sing gawe sonsonan apa dhek nggo gawe sahur mek sewajare wong? Ya gawe? ono sing gawe son-sonan. Cuman kadang-kadang iki kedisikan mbek wong-wongan sing lawas lho. Ke distrik. Heeh. Piye? Wong-wongane sing lawas-lawas koyo ya sing sak dhuwur mas-masan kunis koyo wah Mau ira petil masuk. barang ngono. Oh, ono dipecahi. Wah anarkis. Pas ada wong sonsonan dhek moro ya. Iso meneng Masuk ya, ora masuk ya. Saya mas telepon nih. Ora ngono konsepnya. Jadi ning kene gore luwih kultur ya wis. Anjing. Biasane kulture sik pekat dolanan kentongan, nyeret-nyeret di gembreng wis. Karo sing Cuk ora nek nadane, Cuk. Diseret ngalor ngidul anjing. enek juarane. Enek. Ngono enek. Lek Lek kan- biasane kanu apa? Filter gagak. Cuk Filter gagak dah. entah apa yang merasukinya anjing. Kuwi lagu tahun Cuk, pas tahun pira, Cuk, ya? 2018. Kuwi 2018 2019. Saurunge Ora, Cuk. saurunge corona menyerang. Corona. Entah apa lagu-lagune yo. Anjing. Adek kan sempat video ku ya kan yo. Joget-joget Sempat aja. kayak video ngono kuwi. Oh, mereka itu tahu jenenge YouTube-nya Tanduran TV. Yo, yo. Tanduran TV. Yoi. Tanduran Tanduran TV. TV. Di sana ada banyak artis-artis multi talent dari Blitar, khususnya dari Garum Pride. ya. Right. Combong Pride. Combong Pride. Anjay. Salah satunya. Lek garum piye? Pas sahur. Garum iki nganu, Pak. Lek sahur iki didominasi karo bocil-bocil. Bocil-bocil FF. Bocil-bocil FF. Dadi iki sing rondo iku mesti bocil-bocil lek sing tuwek-tuweke fokus dengan kehidupan malamnya sendiri. Sing rondo bocil-bocil FF. Sing rondo Sing tua-tua arep wis arep ngene rondo keloro. Dancuk. Kayak nyapo to Nyapo, kayak berisik iki. lepeh. Jenenge Pak Solikin sahur aja sih. Rong rondo kas. Karo biasane bocil-bocil nganu nggoni mercon-mercon sing bantingan ngono ya lho. Cetas. Wah, gini aku mercon gede anjing. Mangmu. Mengganggu sekali wi. Wah, lek Enggak, lek kultur sih. Lek Oh, enggak kultur ganggu. Kecuali wi dipendem terus diuncalin ning omah wi mengganggu. Berdar dia melayu. Oh, Lebu omah. Oh. Lebu omah tangga nih. Tapi nyaman medek ning gini. Kebedeng deh, kebedeng cah. Tahu mokel ora? Wah, coyo ngono. Aku ngene-ngene turunane Gus lho, ngene. Kayak kau Gak seru iki podcast. Anjing. Ora. Ya tahu mokel. Jenenge ngene iki manusia yo Tahu apa? Kilape. Hobi. lebih ke kebiasaan. Lek diomongne hobi ora hobi mek Lebih yo ke kebiasaan. lebih sering ngono soalnya. Ora hobi tapi. Mokel sing paling berkesan iki pas kae Mop sing aku awal-awal kenal ambek cah-cah sing iku ning talang. Oh, Saurunge iya. talang dadi culture. Oh iya. Wewe cah nom-noman biyen kan sepi Oh. wi. Oh, pas nganu kayak to. Pas Lah Covid. ya pas aku mendem jamur kayak to. Jamur Oh, mushroom kayak. Wes sing nyawang anu kae. Watuke kok kira gunung ya. Wah, opo kae? Kok gudi. Ora anjing. Kok gede. Kae awalnya nang kono iki coy. Heeh. Coy sing kerja ning Gelato cah. Coy ambek Timbro Iya. saurunge dadi Gus. Timbro saurunge dadi. Saurunge Gus. dadi Gus, sore-sore jam 3 nginfo. Ngewepap jret ning kene net. Posoan iki. Dino keloro. Jian. Aku pas ngontrak dhewe. Ning ndi kuwi kok apik men nek kaline gedhi. Sherlock. Budal aku. Papak. Budal. Parah nih. Cat. Loh, kok madang? Kok Weh. wis ngopi? Iki opo iki? Kok apa iki aku awalnya sih merasa aneh iki mokel
jam 3 sore mah gak. Maksudku lagi info kayak iso ae anjing. Keesokan harinya Dibalik di mana? Info isu. Ket isu info. Kopak ya bahasanya kopak. Kopak, mesti. saya. Ini saya kopak tuh. Sarapan sih baru ngopi ning kono. Terus pas kae Covid kae enek acara mokel bersama. Ge flyer aja. Oh, Ge flyer ya kayak. Ge flyer kayaknya. Ge flyer. Rasa sering-seringnya zaman iku Sering ge acara. flyer. Ge acara. Ini gak acara. Kayak pikirane aku ambek Timbro bareng enggak ambek coy bareng enggak seantusias paling yo cah 5 lah koncone dhewe sing ning kampung Tualang biyen ya teko yuk motor 15 anjing motor 15 anjing teko bredet lho iki sapa sing info aku enggak lho pas tangan jarene acara akustikan Mas Vokal bersama, Cak. Ya akustikan di asin. sampai bengi karena nyapo pas kuwi kan awal-awal Covid nganu digrebeki lek kumpul-kumpul ning Ya. kota yo Penggrosokan secara Makanya- verbal. Makanya kita lebih memilih untuk melipir dan membuat kultur tersendiri. oh iya Menyendiri dan tenang. pengalaman mokel Pengalaman mokel iki, lek aku sing terkesan sing kuwi sih aku hidupku iki rata-rata lurus-lurus loh masuk ale iki. koncoku muni lurus ternyata homo anjing Tolong Mas. Diserahkan kanca-kancamu ya. Masa- Sing cangkruan gampang muni aku lurus. aku lurus Deloken asline kuwi bengkong asli bengkong. Masa aku sering gawe katok gemes ngene iki tapi aku yo ora boti to. koncone ge celono deh ge Iki wis dibahas net. Kita tuh punya kumpulan cah telu ya. Sampai iki tak geceng-cengan. Kowe iki jane apa to? Ben cangkruk katokmu katok gemes liyane ya celono. ben kancane nafsu nih belas. las cuk titik Jadi Itu omong ya. Aku malah saiki serasai Dah ya toh. ora apa. Serasa ning Blitar iki malah terintimidasi mergo aku gawe katok gemes. nyapo cuk Lha piye lho Jo, saiki ning nggon-nggonan ngendi ngono nggon rodok hit kan akeh boti-boti liwat ngono kae to. nganu ge ora ngetarani lek dhewe homo Oh, ora ngetaran nilai dhek homo. luwih ketara lek kowe gawe kadok gemes ning kafe disewawe ngowe Ngene tok. karo mulet Anjing. anjir Iki batin, wah iki aku jadi mangsa ini ya ngono. sahabatku Benderaku. Kaumku. Encuk, pengalaman mokel anjing. Sorry. Mulai kadok gemes. Lah kowe lagi ngomongnya lurus-lurus terus balik Mas Omo. Pengalaman mokel sing paling apa ya, sing paling terngiang ning hidupku iki adalah pada saat aku nganu. Sik zaman STM iki ya. STM anjing. STM tahun piro, Cuk? STM yo ya aku iki kelahiran tahun 2008 STM. Ah malah tak Rai kayak ngene kelahiran 2008. Ade kelahiran 2000. Wong dolanan TikTok ra teteh anjing. Maksudnya 2000 mancal wong wis loso. 2000 dolan ning kos-kosan bebas lho. Ya ampun. Kok liar men toh kehidupanmu ya zaman Ini kecilmu ya? next yo. Ngene, dadi zaman-zaman STM yo pas lek zaman semono lek kalian padha ngerti iki lek sing sekolah-sekolah ning STMI ya. STMI. STMI. Berarti mesti paham nih. Sekolah tanpa mikir iso. Nyapa kudu enek singkatane, Cuk. Enggak Loh. usah. STMI enek singkatane loro, Pak. Dadi sekolah tanpa mikir iso karo zaman-zaman bahala niki, zaman-zaman sik Tawuran. tawurane sekolah tawuran membela Islam. STMI Oh, sekolah jenenge. tawuran membela Oh, Islam. Apa lek ngarani? Jihad. Jihad, Anjay. jihad. Jihadnya musuh kafir. Astagfirullah. Jihadnya kan ya musuh Brengsek, loro STMK. jajan. Ya apa ya saiki STMI, STMK kok nganu ya enggak serame mbiyen ya. Lebih ke kultur sebenarnya. Wah. Ke kultur kambek. Jadi kabeh apa kulturne Nah, anjing. Kabeh kultur lho. Wi, yo ning STMI wi ket mas-masku wi enek ning ngono. Mangane koyo aku ibaratnya generasi terakhir deh koyo ade generasi terakhir yo. Ora sama madane generasimu karo Cangkemmu generasiku aku malah sak tak ngisormu. bentar wi engko malahan. Aku sebagai cah STMK merasa kan. Kowe musuhku berarti kowe. Kowe musuhku berarti. Aku cah STMK jurusan kecantikan. Toh, Cang. Wow, Enak layak ya, Pak, kowe ket mau nyanyi pupuku. Enggak, Cuk, aku wis bengkong kenceng. Nggih, keris, Cuk, anjing.
Oh ya, Mokel anjing, mokel iki mau anjing. Lah kowe emang takon STMI lho, aku sik bahas kuwi. melebar ya. Kowe mesti melebar kok. Dadi yo aku nganti lali to. Jadi yo kuwi pas zaman STMI lek mau padha sing ngerti. Zaman semone enek sing jenenge WG. WG ya WG. Warung gantung. Warung gantung. Sek. Warung ganteng wi. Warung gantung. Warung gantung Enek suara-suara yang mesti Kontep anjir terdengar. kontep. mesti tak Warung ganteng omae Vita. Mesti. Mesti Vita wi anake sing di warung. Yo. Nah, anake sing duwe warung iki enek telu. Nah, Wah, Oke. wis saya edut-edut kaya biduan dangdut kabeh cah telu. Vita. Jangan tenan. Vita sitoke Lia karo sapa sitoke aku lali sitoke pas jaman semone aku sekolah sik cilik bocahe. Ya bro ya, kowe ngerti to? Janji kontep ngerti anjing. Ngerti kate boloku nade. Ya kuwi. bagi teman-teman seni Blitar mesti enggak asing dengan singkatan WG. Gitu. Heeh. Kuwi ning ndi wi? Warung gantung. Ning ndi wi? Warung gantung iku bertepatan di sebelah STMI. Dadi ning dhuwur jembatan panggonane. Wow. Sakaro sing saiki mesin nganu. Oh, mesin cuci sama ning Mesin cuci, Wih, lho, laundryan ya rumah. cuci mobil wi. Oh, kidule ruang praktek, kidule bengkel. Wah, gak paham, gak ngerti. Lek Terus biyen mangkane disebutnya warung gantungnya karena dhek gawing. Rodok minggir. Rodok minggir ning sanding minggir. jembatan. Sanding jembatan. oh, sanding kali. Iya, sanding kali. Sanding Terus? kali. Makanya pembahasannya koyo dibahasane warung gantung. Ning kono Nah. sering mokel. Oh, ora Ora sering. Dadi ning kono ki, dadi kulture bocah STMI lek ning kono ya kopi, Rokok. rokokan, gorengan. Dadi kopi sitok, Oke. rokoke rong udil, gorengane nembayar 5.000. Sajane. Lek zaman semono gorengan isi tok 1.000 Iku lek enem paketan ya. cok Iya, paketan. Paketan paling. Paket malam, paket malam. Pagi no, Oh, kopak paket kok pagi itu. ya. kan. Kopak. Kopak anjing. Jadi saurunge cacah saiki kanca-kanca 2000-an bahasane kopi pagi kopak. Kita sudah ngopi cok isu-isu sekolah isan. Rokokan isine kan rokok nih. Iki gelas tangan kiwa kopi, tangan Rokok. rokok. Gorengane. Gorengane gandut cokol. Dilat langsung. Ya rokoknya ditekek sik Mas, terus mari. Piye iki? Terus mari ngono gorengane dicomot. Tolol. Nah. Wih, zaman semono kuwi ngono Mas. Dadi tahun sekitar tahun 2000 piro ya? 2015-an lah berarti. Aku lulus ke STMI ki 2017 berarti 2015-an. Salah 2016. Ya orang 16-an. 2016-an aku lulus ke STMI kuwi. Dadi ini wih, zaman semono. Wis mokel ngapusi bayar. Oh, lah aku cedek karo anake ya. Lah, lho aku pengen bahas kuwi tapi aku wedi. We anu cecek ambek si Vita mang. Zaman semono cedek karo Vitane Vita kuwi. cah SMP sih an. Yo Jangan semono ya sak dhuwurku umure, Pak. sak Malahan. dhuwur. Dek Anjay. dek iki sudah kuliah zaman semono. Anjay. Jadi ibaratnya ngene, STM kan biyen kan isine lontong-lontong tok to. Heeh. Ketemu mbak-mbak sing gumo ngene. Ya ibaratnya lah. Mau wacang we. Lateng Tenge ning lah. kembang ning telek-telekan akeh. Kuwi kembang mawar kuwi. Oh sing nyangkruk dene wake berarti. Akeh Lanang tok. Reservasi sih. Reservasi. Dadi pagi ngono wis Absen. absen ning kono. Dadi kaya ceklok lah istilahnya lek cara-cara wong kerja saiki ceklok lek ning kono iki. Aku dadi gurumu mending nyanggong ning kono. Gurune kadang ya ning kono. Ya ora. Gurune rono sing biasa rono iki guru olahraga. Nah, Lek satpam. lek sampean padha ngerti zaman semono iki guru olahraga enek wong Telaga. Celukane Randy tapi nama panggungnya Londo. Cok, Cuk, cok nama panggung anjing. lho, opo istilahnya kan AK. EKE ini Londo. Wadanane Londo. Ning ora ana londo-londone belas sih. Ning ora ana Londo belas. Nah, zaman semono cah kuwi wali kelasku jenenge Pak Londo, Randy kuwi. Iya, Pak Londo anjing. Sret ngoro rono ki aku. Kowe kenal wes TMI kan we? Ki sing ngelola sing garap audio nih kote wis TMI gitu ya. Lulusan tahun piro bolo? Tahun piro we? Oh, jadi Heeh. gue ya deh lali deh. Tapi lek ngerti STMI Sekolah Tawuran Membela Islami berarti ya lulusan 2016-2017-an. Oh iya. Rata-rata iso Karena- ngono. Saiki sing aku ndelok terakhir wis sudah mulai banyak betina-betina di kono. Anu saiki model
apa ya kekerasan kok ora kekerasan yo. Adrenalinnya itu kurang. Tawuran zaman biyen ini lebih ekstrakurikuler Iya. kan. Temenan nah. Kayak aku kan SMA 3 biyen. Weh jaremu STMK, saiki SMA 3. Weh rasa ngaku-ngaku. Semaga. Lah malah dadi semaga. Cupu banget tau, sing sekolah nggak rompi yo. Tapi betinane ayu-ayu mbiyen. Zaman semono. Wah, iya. Wah, yo, Tapi aku goleknya ning Semak biyen. Dadi aku biyen nih Semak Dipo. Semak Dipo. Podo sampean sik. Alumni kok. Ya, Mas. Alumni piye maksud? Wis Semak Dipo ya. Ora, maksudnya STM mbiyen yo. Sebuah pencapaian yang cangkruan ketika kowe moro nggawa sepeda motor. Zaman semono apa ya mau yo? Satria FU. Wah, Gak, Jupiter Z. anu. Jupiter Z. Jupiter Manuk. Jupiter Z dicenditne. Oh, di macai road race. Anjay. Jawaban gede-gede Oh, lah. kalah. Kuwi lek wis macak ngono ya, nyanggong ning kono, kuwi wis cara saiki paling wis Starboy lah bahasa iki ya. Starboy, Buat teman-teman Starboy. Gen Z mesti paham ya, mesti macak dadi Starboy no mesti ya. Anu, sing paling cool dhewe lah. Oh, wis Jan. liyane rong anu wis macak ngono tok. Engko Cuma pas kuwi aku liwat ning Semak Ngalor. Oh iya, TPD kan nggak Semak Yoi, Ngalor SMK mubeng. telu mubeng. Urung sampai SMK telu pertelon pom bensin. Heeh. Bonrojo. STMK ambek STMI tawur anjing. Enek gear sepeda di kene anjing. Wis kultur ini. Kene sebagai cah Semaga sekarang ngerti apa-apa aku mandek jegrek. Ki menungso apa ya? Hancuk acara opo iki? Polisi mek ning pinggire. Wah, dikawal maksudnya acara dikawal polisi kenal teman-teman anjing. Tapi kowe ngerti net, kata-kata paling template bagi bocah STMI lek iso oleh cah Semak Dipo. Apa? Poh, kowe ceklanmu apa we? Kata paling template tuh Arep wing modelmu ganteng kaya sapa. Kaya apa? Sing ditekoki mak golek dukun ning ndi we? Ceklanmu apa? Iki coleh omong. Iki coleh banget apa Bukannya cah mbiyen lek nyawang cah lanang teko montore. Oh iya. Iya kan? Helme. Lek sing tak sawangi dhisik iki bocah wedok zaman semono iki. Wes. Waktu zaman itu. Waktu zaman aku masih muda Itu dulu. paling zaman Nabi Nuh sih arep ngrakit Wah, kapal. coba bajingan. Oh. Suwi. Zaman Nabi Nuh arep ngerakit kapal. iki. Suwi banget iki. Zaman semono ki sing didelok saka cah lanang iki lek wong wedok iki nyawangi ngene. Dadi setidaknya lek ra motormu apik, Kowe nakal. kowe nakal, lek ra ngono circle-mu keren. Ya wis iso gelut. Rai nomor swidak jaran anjing. Swidak jaran. Rai nomor swidak, Jaran. Bos. Tenanan. Rai nomor Saiki swidak. ibaratnya kaya ya lek saiki kuwi Iya, digawe iya. ning dina iki ya ora payu. Tapi zaman semono mek modal ganteng tok, tinggi bal-balan. Lah ya anjing. Aku lek po ibarat dadi cewek dahulu, cewek zaman Cewek iki. dahulu, Cewek zaman-zaman 2010 ke atas muncul sithik ya lah. Iya, iya, iya. Nganti 2018 Oke. mengisor. Aku enggak butuh kowe ganteng, Mas, tapi aku butuh kamu yang bisa ngelindungin aku jadi cowok. Enek BKP. Iki lek cara podcast Prasna malah enek Yanti. Yanto le. Iki Mas Yanto. Oke, kene Mas. Kayak ono mik. Sampeyan masuk frame lho. Masuk sih mentang asal wis. Kene ya sampeyan linggo sik. Oh, Yo di DPS sing debek sik. Monggo. Wis Mas. Kene. Terima kasih Balaria. Ya buat teman-teman Blitaran ya toh sing pengen gen cangkruk nyaman, aman, sentosa, damai. Aduh teko apa? Sapa jenenge Mas? Rene. Sampeyan ketugel ndase rada mudun. Lunggona. Jenenge Mas. Piye iki piye? Jenenge sapa? Abror. Oh. Oke. Iki mau dikeki apa tuku ki? Enek Apa dhewe, disupport wis, iki? enek dhewe wis, Support aman. Support Balaria, yo. Terima kasih Balaria sing duwe sapa sih? Iki jembrong sing duwe celukane. Terima kasih Mas Jembrong, terima Gitar kasih. apal wong kuwi mesti. Anjay, vital apal. Tak ngerti grill to. Tahu. Lah wis padha. Loh. Meh podo. Rolas-rolas. Sar. Tuh. Dasmu kepotong separuh anjing. Lah. Nah, yo lemu panjenengan ora rada. Kaya aku lah pawakane. Oke. Terima kasih Mas Jambrong ya sudah support kita. Oke, terima kasih Mas Abror. Abror. Engko next di Mas tak podcast. takoni Mas yo. Piye piye. Woi. Sekolahmu ndike ngendi? STM negeri. Yo. Wah, Aduh. Piye to piye piye. Mas nganu Mas taat iki. Mas taat iki. bersekolah iki. STM negeri nganu, tumpaknya apa motor mbiyen STM.
Dhisik Vario. Wih, wis apik, wis apik. Zaman semono Apik apik. Lek zaman 2000 piro ki sik lulusan 2000 piro iki? 2016, 15, 16 pokoknya. Wah, wis apik apik Vario. sak generasi. Kowe wis dadi cah homis rong zaman semono. Sik kaos sing gede-gede ya. Yo enek dhisik tapi ra melu. Ora Ora melu. Berarti kowe Dia kan introvert. Nah, ngono paling. Dadi dek budal sekolah ning jeding mau nang tet mlebu sekolah ya. Yo ora ngono. Kehidupane monoton. Ning kantin paling malah. Menenge kan Emang bakul. saiki ukurane skinhead sik kalikan zaman-zaman. skinhead itu. Skinheadan jo lek zaman semono. Lah kowe mulai anjing. Jabri Nicole jawane. Ya Preniko. Terima kasih Mas Abrur. Oke, sama-sama. Terima kasih Balaria. Terima kasih yo Mas yo, sampai ketemu lagi Oke, ya. terima kasih Mas. Amin. Amin. Cocok banget aku lek gratis. Kita coba teman-teman salah satu sih, Banyak. salah 3 menu dari Balaria. Balaria ini tempatnya lokasinya di Minggir Sari toh? Kok Minggir Sari sih? Bang Sri. Oh, Bang Sri teman-teman. Balaria ada di Bang Sri. Kalian bisa mampir ke sini karena tempatnya nyaman, enak, terus menunya juga banyak. Sebetulnya ada ini apa? Sego-segoan ya ini. Makanan berat tadi lek nasi apa? Nasi bala. Jadi lek kanca-kanca sing rene duwe asam lambung, "Pah ngopi tok, aku telat mangan iki engko." Silakan. Pesen mangan. Iso pesen mangan. Piye rasane? Enak. Gratis kok, yo. Gratis kayak. Anjing mata nih. Terima kasih supportnya Balaria. Suatu ketika kita akan mereview tempatnya Balaria yang satunya. Enek satu Oh, siji. iya, enek none. Wah, nggo neh Balaria. Jadi dhewe golek panggon sing ngekei hal-hal gratis. Heeh. Apa Ya meneh? ke depane kan dhewe kan ngono kuwi yo. Apa meneh lek iso nyupot kamera atau apa ngono barang ya Ya. alhamdulillah ngono lho. Dhewe lah iki kamerane kayak mau mati. Heeh. Record moro-moro tulisannya record kok gak ono. Asik. Yo. Nah, lek iki yo. Iki diterusne ra iki. Diterusne no. Pembahasan babakan mokel. Bahkan mau mokel iso teko STM negeri anjing. Mokel yo, mokel. Nah, lek pengalamanku mokel ya kayak mau. Enggak mokel tok wis koyo kowe poso tau nyapo sing menurutmu wah iki ketoke ora patut iki. Tapi kowe tau nglakoni. Ojo muni coli tapi liane kuwi. Ki opo to? Penggawean opo to coli iki? Dadi enek neh iki. Zaman semono lek cah cilik-cilik kan gampang gugah sahur. Termasuk aku juga ya tukang gugah sahur ngono kuwi. Sing termasuk bocil kamu sing Oh, dia sing termasuk. nyeret Nyeret gebreng kayak mau aku ya termasuk kuwi barang. anjing. Terus Nah, suatu ketika sahur kan. Tes enek salah satu omah. Iki omahe tentara. Lek ning desa kuwi ning Garumi tentara paling ngeri dhewe lah. Wih, Kuwi tentara paling Nazi ngeri berarti? dhewe. Tuh, Nazi lek Hitler goblok. Jadi paling ngeri dhewe. enggak kabeh tentara paling ngeri ku Nazi. Iki karena panganane sik tas teko dhewe karo nyicipi podcast sing pertama iki diakhiri sik ae. Oke. Kita kedawan anjing. Karo kamerane rada panas. Oh, bisa wis mulai kan. Mulai panas. Terima kasih teman-teman. Kita akan podcast lagi di episode berikutnya. Saya Cikta Gopal. Saya Michael Come Up in the Sky. Hehehe. Saya Arnet Sun. Terima kasih. Sampai jumpa lagi. Ciu.